Ora kuwo bendung netese elo lamun kekas lelakon saya ternyo tak rewangi ora wedi lara apa kono kumbangun rukun keluarga sebulane tresno padha tengah dalan nyatane sak iki sido pegatan aku lilo ngriting njaluk pangapura babar pisan atimu ora kebuka kelambimu sing ono ing lemari ngilingake rikala kumpul ning wingi celanamu tak lempit mung tak simpen ya mung iki kanggo tamba kangen kahanane pisah wis dhewe-dhewe tak lilane yen wis dudu jodone nadyan aku bali melu wong tuamu sida pegatan mung nuruti karepmu hey digoyang bersama Puspita Nada Indonesia. Monggo ingkang asta sampur. Ayo kakak bulu. Kakak bulu sentuk-sentuk. Ora kuwo bendung netes sing elo lamun kekas lelakon saya ternyo tak rewangi ora wedi lara lopo kono kumbangun rukun keluarga sebulane tresno padha tengah dalan nyatane sak iki sido pegatan aku lilo ngriting njaluk pangapura kabar pisan atimu ora kebuka kelambimu sing ono ing lemari ngilingake rikala kumpul wingi celanamu tak lempit mung tak simpen ya mung iki kena kanggo tamba kangen kahanane pisah wis dhewe-dhewe tak lilane yen wis dudu jodone nadyan aku bali melu wong tuamu sida pegatan mung nuruti karepmu.
kuwawa bendong netes sing elo lamun kekes lelakon saya trenyo tak rewangi ora wedi lara apa nggonku bangun rukun keluarga jebulane tresno padha tengah dalan nyatane sak iki sido pegatan aku lihat kriting jeluk pangapura babar pisan ora kebuka klambimu sing ana ing lemari ngelingake rikala kumpul ing wingi celanamu tak lepet mung tak simpen ya mung iki kena nganggo tombo kangen kahanane pisah wis dhewe-dhewe tak lilane yen wis jodone nadyan aku bali melu wong tuamu sida pegatan mung nuruti karepmu Ya makne takon apa apa tenang aning bareng kowe duweni simpenan kok ora sing kandha sapa aja mukir aku Yuk. kuwatir godane jaman saiki sing eling melu sing lali tak takoni ya Pak apa bener aning kowe duweni simpenan ora sing kandha sapa aja mukir aku kuwatir godane jaman saiki sing